sang sanggan sang pun saking cuatku bapak harapono apa yang bapak itu soliki minum kepanu busing kemanten putri semanten kembar mayang sang pun liniru kanti sarono silam di gedah atas nari Jemaat Tengah Kakta itu Jemaat Tengah Keluarga adik Sekar Muhammad Irfani Aris kemujung di teman Tengah Putih 3. Semuanya pun teman-teman Di tangsa kumandil Tangsa Di nawar-tawar Semuanya pun Sekar setaman Yang kami nongko the uh -huh. BIN LARINGAN JOMO SAKYANG Amu, TEMAN PENINGGALAN <tuh> INI puluh, baik hari, TAK AKAN KUKUACORA DATING PENGAJAP MUKIDUS MENINGGAL PURBEKAN TANSA PARING BUSDIKAN DENGAN DI MUKIDAN TANSA PARING SAFAKAT Eta dinas ttoyo amerta. Toyo banyu amerta panggesangan. Banyu pamulihan pamé gusti kang manggolinanku. Engkang dipununjuk dening temanten mugi saged mahanani. Rahmèk cek to. Sumangkaé karso ra tembah mulya lan wirya. Ibu Sugiyarti Ugi parikunjungan Kabupaten Putra Temate Berali Sampun kaunjuk penormatan kepawang putu lampah Hadi Mas Arta Bapak Solikin anggene pun ngandhi demateng putra temanten kekalih dene kanjeng ibu ingkang tansah tuturi Handayani jumurung karsanipun ingkang rama badhe demateng putra temanten kekalih Genggong maksa no bebasan kan genggam rambut pinoro soso renggang kula kumepir bulut temanten kakung bagus warnane temanten putri ayu rupane sosok wadahing endi cocok rasane ati patembayaning cekak nggenggamun debayan boten nemu ing donya nanging antos dumugi dalahan datan saged kapegat katresnanipun pena dengan cucuk lampah werdining pun mugi genyo maksona tansah tut diramaning gendhing Pranyoto sang cucuk lampah sampun kono ing budaya kawit engkang mengetan ngenteni sinepang kang andhukira angguh ingkang manggung ngidul sinepang rakur sajya dene mugi Ing ngandhap menolak silat paringin jati langsong. Ing ngandhap menolak secepat ron gandho dirong. Monggo para hadirin para sedherek Bapak-bapak paling nggih Bapak Ibu kursi iki kagada-kagada di dening Rama nggih Bapak Sori Ki Kadara Keditu Sugiyanti Romo ibu mewah teman ten kegali Tumuli badi kapan dulu Denik hadir masyarakat Badi ni dakenupo kerobongan Bukawi adi coro kerobongan Di bulu itik anti coro Pangkon utawi bobotimba Bapak Solikin bade nimbang kemanten putra temanten kali. Temanten kakung wonten sisih tenanipun Bapak Solikin, temanten putri wonten sisih. Kerepingipun tumuli karangkul. Ing pamitanipun temanten, sajinginipun Ibu Sugiyati kemanten tanggap. Tua tegar waripun, makni Sampu si Mangku marang putramu Agungi, makni Tunggi Sampu siangku Mangku marang putramu Indara saki dober Dibit langgu bedenis kodo Langgu sikpa Disunaki marang gusti Kugotas karyana ini Tutuk selawasi Allahumma amin Sampun Pari pornoh dicoro Kemuli Bapak Soleh Kim tadi putra temanten ing angin asta dicoro tan utawi pari tinandur kan dinia bismillahirrohmanirrohim anak putra ayu cak bagus longgoh ra mantep ati muka madep le moga-moga urip um, makmur Kluwi Bapak Pamebu Kongo, diperlenggahkan Pak Solikin Sampun satu-satu lenggah sihatmu Jatamanten manten diri naipun Bapak Solikin, Mekanten Tumuli Bade, kalajengahkan Adhitoro saat singipun Ini menikau Adhitoro Kacar Kucor Masarta, teman kekalih sahra Eka Arista, kalian Muhammad Erhali Aris, Gd. Tidak kenan di coro, kacar kucung. Teman yang kedatang bel jawab, teman karwari pun sandang paman panpapan. Sandang layu jutipun, Gus Hormo sandang batin jutipun solah kau tingkah laku unomuni ingkang saya pangan lahir wujudipun pun pangan batin wujudipun pun kawruh agami ingkang saya papan lahir wujudipun pun papan batin wujudipun pun selasa mo engkang tentrem sakinah mawadah lan barokah Kacang kucur di maco kacang kawak, Dili kawak pari kawak, Cinawuran arto receh. So sekaleng ang arung gandaneh prakondo, Kemanten kakung so putri kang sampun sagah, Gesam sesarman, Ngantos di de buki ing delahan. Kemuli gadeh, Kali di paken di mateng Ibniko Bapak Soliq Ibiwa Ibu Sudiarti Jenggar saking Sasana palenggahan teman ten Jemaatah lu maksono Soan jemaatah Lan ibu Maringan ke Kordini pun aku pilih Mau kitemankan kekali Samput kesan mulia Tanca engen romo Lan iduni pun Jumateng kian sepuh kepaling Samputkan aming Kini bapak saling kini busu ganti Tumuli Temankan kali legah Waktu tingkap Pampa legahan Sasana sasono Sasana Mulya. Barikorna di darakat kucur tumuli teman tetjadi tindak kena dicoro sanget singir pun. Nggih menika dicoro dahar sekul walimah utawi dahar kebul. Nggih e, dahar kebul pujana kendrawena ing menika kang agrayu magrebagus satrio kembar kembar busono kembar warno indaing busono igik masyisikun ibu juru paken renggo busono anginipun paring busono kematen satrio kembar jemang kalu maksomo temud juga tengin dani tun marindro tomo mimad yang prames kawes tinggal teman-tem nagem busono utali nagem prias solo putri kawes tinggal cunduk menulikan aca-aca somo pala teman-teman putri bisi nunggeng kawal motoskop tanggantung nagem sang-sangan rinunce sengar mati malai nggih siap okay. persiapan sahara dan masir tani. Oke, okay. gantosan. Serta, yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Singkata boten momong-momong nggih, yeah. Mbak Sahara nggih, yeah. Didoran garwane Ados apa Goring.

Pada akhirnya, Pak Kepatnya susah pingin. Pit, pit, pit. Dih. E. Biasanya mantananya apa-apa. Oh. E. Sa Dih. Saat itu, gulang-gulangan. Saling menyewati. Nah, itu Sarah, Mas Irvani, yuk. Ngetoknya, anggapnya itu SNO. Nanggarwani. Alhamdulillah. Respecto lan iki sing koné. Purnama dahar sak menika wujud. Biasane iku nek rujak tegalijo. Mangke. Sak meniko cekap to kan lan kuwi aja tenan. Olehi Ugi teman dan putri yang galop dikantokkan beran hati Bawi momongan moing apolok lami Ugi teman dan putri yang galop dikantok momongan moing apolok lami Minongkodareganing balewismo Urnodahar sampai dikomunjuk sekarang saling meminumkan apa oh, bahasanya ini saling meminumkan unjuk-unjukan nah, ya? unjuk-unjukan Sampun Pariwurno Adi Corokrogongan kami lagi saking pangkon kantos tos tuju toyo bening. Selanjutnya, pun Bapak ibu yang kami teman terkali tadi sungkem dematem romo lan ibu. Pramilo kapan dening Mas Arta, Duhung, Utawi Keris, Utawi wankingan tadi Kalolos, tadi dibun jabut kalian sak sadra atau santos basaran nggih niku mandi nggih bismillahirrohmanirrohim nyating sune keris ngoten keris utawi kegaman pralambetane pun nggih Bapak Ibu melai badhe sowan dhateng Rama Ibu ila-ila tiyang jawi boten kepareng asta gegaman pralambet lan garane kerek lolos di punjabut bermiin ingkan saya perlu ingman ke teman-teman di soan teman-teman lalu ibu ingkang saya perlu di ngatoran tangan peti yungun tambah itu mo langpang estu ing pengajak pun yang ingin nganggali pun besar saling kini busu kiarti lang samput zahra kalian irfani ingkang samput atoran kutu mabuji iun pangestu tumaten romo lang ibu-ibu inian acak bergus lang cahayu sungguh momarang gampang Lama ibu gini, iole, iodo. Tak apur oska beng luputmu. Tak pangis toni, dugo-dugo di bawang hati-hati ojongan di Ta kering. Tak suara kemarang kuski munggangunmu, judodohan tutuk selawasih. Dapar temangkan, widji kaktumuhmu. Tidak nah, bisa terus hake nani bapak ane ibu yadu Sepi putih kumtu agak beraneng tak nyes turun iya Kini cak bagus Lan kowe cahayu sepemarang bapak ini yadu Bakraw sing romo pak mewah ibu Wong pirawaning manah rama lan ibu sauspa sinungguman um, jeneng kang putra temanten. Pandayakti dados putra ingkang sae. Putra ingkang tansah remen atek dumateng tiyang sepuh. Kebasan budi saged mikul dhuwur pendhem jeroan. Jan Sepiro dunae wong tuwa niki. Ining cah

Tak penyestoni, tak berbakali, tak sunat kemarat gusti kamu haggum, gusti kamu berbojakan saisi nek. Uga-uga mandi dengan bapak-bapak, tak sabdur, uya-ya. Bisawari mulia, satu makinulia. Mulia tidak sesudih, sandar, panganan, papan, kecukupan. Winulia juga sekanjian nantik, kan. iso dadi conto satu padaning urip cahyu lan kewajiban Bapak lan Ibu iso beddonga nyuwun marang Gusti mugi anggonku cecuk langgeng selawasé berkah barokah urip katemankah sak rumah iso guys nanggeng wong tuwa yel Teman-teman kena semudeng di matang ibu teman-teman ketahui Atak kesampun pari porno Agi pun mojo teman-teman ketahui ibu sekalian yang berbahagia demikian tadi panggil temanten dengan adat tata cara Jawa. Kami mohon tepuk tangan yang meriah untuk Zahra dan Irfani.